salajengipun nggih adicara penyerahan wayang kulit Ki Lurah Semar Badranaya ingkang kinarya kagijang kepipun lalampahan wonten ing dalu punika dene penyanipun Bapak Kepala Desa Gondang Kulon dumateng penyanipun Ki Yusuf Ansor Ganendra Khairuddin. Kanthi dipun seraken tokoh wayangan nggih Ki Lurah Semar Badranaya ingkang kinarya jangkepipun lalampahan wonten dalu punika ateges adicara ringgit purwa wacusal sadalun atas enggal kapurwani. Kula ingkang minangka pambiwara ampun bilangken kula matur wonten gonyaganyi wicara laben wae hanglanggono pambudidayane manungsa ingkang kirang sampurna kula namung saged nuwun ageng isih samudra pangasami. Nggih pagelaran ing wayang ringgit purwa wonten dalu menika kanthi lelampahan Semar Bangun Desa. Kula ambali kanthi lakon Semar Bangun Desa. Iya mugi-mugi kemawon kula namung saged hangaturaken sugeng dalu, sugeng hamirsani ngantos paripurnaning pagelaran wonten dalu punika. Linantaran sesanti Jaya Jaya Wijayanti nir ing sambikala Sura Bira Jaya ningrat suh mbrastu tekating ulah Darmastuti Gondang Kulon tansah jaya jaya slamiya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ku
Sari
Marekoten prayekno semuriris semurire kabalik Tityane kanto ayane Trisunya Purnama sasi Kilar-kilar semedyan ing tengahing latara melang lintang Bima Sakti awit namastu Parama Sidam awit namastu silat mrenjang jagat karana sirang tondo kawisisaning bisana sono sinamung nanging lupus tumaksila stantun lambang duduk jinantur tutur katulata tulatolat mrirateng parabdya winursita ngupama parameng niskara karantadya tumiying jaman purwa mangja tekap wasananing gupita pinardya tameng lata marma panggung sang Purwanggata setebyar dumadining wayang Purwa Purwakaning kandha narik tuting basa dumeng punung musurasa yen naras saya karaos malajari wong rasawani wuruhing diri rasa rumangsang rumangsani lir jalma ngila kaca jarwe musagung cari-carita bejamus gemelar jroning pakliran yaga satria mriksani pagelaran inggih Purwa Surya Candra Ndaru nyangkartika wis kinurba drateng awasa sahari ratri angidri bawana prawateging tuksina gila gemanti temah dadi petanganing dina sasi warsiwin tukang sarta abad redung latang kartu mangker kosi lambun toya Jawa pating rembyah dadi padhang kutu-kutu walang atuku buranana miwang Burantaya dadi pranan tanpa wicalan padhang trawan sinari sang Hyang Retnawi kang sumerbawani jagat munggung jagat wetan
Duk mungup-mungup mungguing kalinganmu kerabang meranganga lamun kaeksayah dilat-dilat bumi. Saya dangu sumur Sang Hyang Arka katon semeblak. Kanan kiri ngabangis mujenar kapur baban sinari Sang Hyang Basanta. Tanam tu katon ijo royo-royo mangku gunung kang biru moyo-moyo. Ujung gunung kinemulan kutanu kasih ring meraban sono lenggat-lenggut nganti kaya gunung Makutha Mega. Tan metawis dangu soe ngawula dasih tinularsa ngopi buka garap tegal sawahi. Anglur sira datan ana pedhote sinambi sesendonan. Sesindenan mikul karo lukune anggiring raja kayane. Sawane ana pirembakan Samara Wangge. Sang Hyang Arkasaya dangu saya inggil wis katon malok sinari jagat. Duluge papan lor kidul tan kulon. Sinaring jagat kang samya rebut yudha rebut tijur berkukuwung. Parandene datan wonten ingkang madani kekuwunging maraja utawi ing padukuhan Karangkat Jempel. Ya ing padukuhan Kelampis Ireng. Mangono pinuju papan endah. Suasanane dadi katon asri rengganane. Awit padukuhan ing Karangkat Jempel mujudaken padukuhan ingkang tansah angemu marang tradisine. Nanging ugi datan kantun datan jejer saking obah musik kawontenan nut jaman kelakone. Nengging ngangsa lenggah wonten samadering pendapi alit ukuran sekawan ping sekawan meter. Aran pendapi padukuhan Karangkat Jempel ya pendapi Kelampis Ireng. Bangun binuju kang lenggah wonten samadering lincak nenggih Sang Kilurah Semar Badranaya. Ya Sang Kilurah Nayantaka, ya Duda Manang Munung, ya Bojogati, ya Saron Sari. Eling-eling nalika semanten aja namung derajating batur namung derajating Manakaman. Nanging eling-eling datar mantra-mantra sepating Bathara Yayah Sang Hyang Bathara Ismaya Angidja Pantah. Nadyan tengkang sami sepa namung sangjaning para kawuling Karang Pradisan nanging menawi den sawang mawi netra batin binayang bayang sangjaning para Hapsara Hapsari Widodara Widodari maratelane bilih Sang Nayanta Karsa gadhah damel nalika semanten Sang Kilurah Nayantaka ngadhep wujuding toya benter aran teh pecut mawi gendhis batu sinambi ambesut ses kelobot. Nalika semanten sangya para kawuling kang sami seba namung sinambi amidhangetaken ungeling peksi kutut ingkang nedya manggung wonten ing wanci enjang. Nalika semanten Sang Kilurah Semar Badranaya dadya karaos bingung bebek jibek madaning penggalih awit namung sak derajating batur namung sak derajating mamomong kawula alit teka wonten ing dinten Anggara Manis Sang Kilurah Semar Badranaya anampi arahipun sangya para priyagung satriyaning maraja nenggih para lancur-lancur Pandhawa. Ingkang datal limpat saking paninggaling Sang Kilurah Semar Badranaya Sang Kilurah Nayantaka nenggih Sang Raden Gatotkaca Satra ing Pringgondani Sumawana Atmaja nomor setunggal saking Sang Raden Werkudara nenggih Satra ing Jangkar Bumi Sang Raden Antareja datan kantun Sang Raden Antasena ingkang boten kendhat anggenya tansah ngatur dalan mawi semritan. Taun kalih semanten sangya para kawula samya dedret awit samya ngamuningani rawipun para priyagung satriyaning maraja nenggih para lancur-lancur Pandhawa dados datan saged tenatur lenggahipun samya bingung miwah sami penasaran kepingin foto kalian priyagung kang rawuh. Nalika semanten dados dedreng madaning pendapi padukuhaning Karangkat Jempel
Tan kula semanten Sang Jog para putra Sang Kelurah Semarbadrana nggih Sang Kelurah Nalagareng arsa kagiat sotaning galih ngantos radi kumat anggenya sesek awit ngawuningane Sang Raden Gatotkaca mewah Sang Jog para lansur-lansur Pandhu sami rawuh wonten ing pendhapi Padukan Karang Kadempel eling-eling nalika semanten mung derajating kawula cilik pramila Sang Kelurah Semarbadrana ya bingung anggenya nedya anyugata dumateng marawipun para priyagung dumadan Sang Kelurah Petrokan Rong Bolong ingkang tansah ngremremaken penggaling Sang Kelurah Nalagareng dumadan atmaja mranggeling Sang Kelurah Semarbadrana nggih Sang Kelurah Bagong ya Kelurah Kacepot ingkang datan mangertosi sartanipun datan gagas dumateng kawontenan nalika semanten kang sami lenggah dereng nedha miwah dereng ngunjuk pasugatan menapa-menapa wondene Sang Kelurah Bagong tekul mangan mie ayam pramila dadosaken runtik penggaling Sang Kelurah Semarbadrana ya nalika semanten arsa andang dumateng rawuhipun para priyagung mangrobaing para kawula samya den tata pilenggahipun awit nalika semanten besokane Romban Cedi nyawisaken nunjukan miwadaran arupi snack dumateng ngarsanipun para lenggah nalika semanten dadi wus tintrim madaning pendhapi Padukan Karang Kadempel datanana bali walang alisih datanana janma ingkang anyabawa maratelaken bilih Sang Kelurah Nayantaka arsa wedhar sabta pangandika dadi kemangluwijine mantuku Sang Kelurah Nayantaka ya Sang Kelurah Sarun Sarigeng dening kawedharing lisan Yanti Semare koten prayekna semuriring hika balik Titiane kandayane
Yanti Ren sembani ring ulun akur parisang amur bingrat Mering sanan ingkang mering kanan siing tasih Mawe pokok kang sawega Sritinon neng pasewakan busana maneka warna Pak Puspeteng Udyono yang pancrah saro rokmo rangkeng manik nara Narawata.
mirat kenyaring desa laliwaran pergi laci sireng dadet ong wimbo kekondomre katiuping mak rota mando saparan mangambar kongas ambel kekek ugak sadulita mel nala gareng tole nala gareng wonten timbalan bapak nimbali kalih ingkang putra pun nala gareng niki tesih rada sesek dada kula seseki merga ngapa ana wong dirawuhi karo priyagung kok malah sesek bingung kula niku Pak bingung sebabe ning atase kula kalih sampean niku ming kawula cilik coba atase gareng ki ming wong kiri ming wong ora duwe kok dirawuhi priyagung ki kek rasane isin banget arep nyugata napa panganan ya ora duwe Kumbakarna liwat ha iya panganan ya ora duwe mangka nuwun sewu Pak unjukan men pun duwene mung banyu putih wae rasane sangit napa ya pantes nek arep disuguhke karo para priyagung sing do lenggah mangka nuwun sewu niki sing rawuh beda karo padatan nek biasane sing rawuh niku Ndara Janaka nek Ndara Janaka pun iso nrima Ndara Janaka niku pun iso ngerti marang kahanane bapak Ndara Janaka pun maklum kalih kahanane para panakawan. Ha iya. Mula Ndara Janaka ya ora ngresula. Disuguhi apa wae mbuh kuwi enak mbuh ora enak, mesti kalih Ndara Janaka ditampa ikhlas lahir batin merga maklum. Ning nek niki sing rawuh lancur-lancur Pandhawa niku wong nembe sepisan iki rawuh teng Karang Kadempel lho, Pak. Napa mboten jeneng mokal ning atase lancur-lancur Pandhawa niku biasane uripe meraja. Napa sing butuhke niku mesti mewah-mewah. Lah kek kok rawuh teng Karang Kadempel niku, duh arep menehi suguhan apa, Pak? Sing tenang pikirmu, sing lerem, sing ayem, sing tentrem manahmu, Dole. Iki rawuhe para priyagung Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja karo Ndara Antasena iki. Tak bagekne sikik.
atase mingsak Semar Badranaya kok kerawan lancur-lancur Pandhawa ki isin aku tole. Mula niku lho Pak. Kula ki yo nganti bingung piye le arep nyugata karo ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa para putra-putra Pandhawa niki ajeng pripun. Mongko ngerti dhewe kanane kaya ngene iki teng Karang Kadempel ekonomine nembe medhun. Ayo. Lah mula ki rak kaya ngene iki nek kahanane wis kaya ngene iki terus arep kepiye? Wis sugata apa eneke wae Mir. Eneke mie ayam ya dingehke mie ayam. Eneke bakso ya dingehi bakso. Eneke wedang putih ya dinek wedang putih. Eneke ndok bosok ya digowak. Monggo. Kowe aja ngawur-ngawur ucapmu. Kowe iki jan bocah sing ora ngerti karo rasa. Kowe iki jan bocah sing ora iso nyerung karo wong tuwa. Ing atase Priagung lenggah do urung dahar apa-apa, do urung unjuk apa-apa, kowe kok wis tekul nguntal mie ayam ki. Saru dipriksani piyai semene mbane. Semar kowe ora mangan apa-apa, tak rewangi aku mung ngombe iki wedang teh gula batu. Iki kowe ngasih urung sida tak ombe mergo aku ki nyerung karo apa sing dipenggalih. Sartane nyerung karo sing padha rawuh lenggah ning Karang Kadempel. Lah kok diapurmu mangan mie ayam sak geleme dhewe. Witekno nek ngelih ya, Tru. Iya. Witekno apa diampet? Ngelih kok diampet neh modar. Iya. Semar ki jan ya nek malah menurutku kowe sing ora ngerti karo perasaan, Mir. Jalaran aku ki ketesok ora mbok wenehi pakanan apa-apa. Sego ora masak, lawuh ora gawe. Nganti aku ki bingung. Ki mau det gresek tak nggo tuku mie ayam. Ki wirong wareg. Wis menengo. Aku ora arep caturan, ora arep guneman karo kowe. Kowe iki jan bocah sing ora iso bersyukur. Kowe iki ora bocah sing ora iso nampa marang kahanan. Siwa Semar. Ndarasa yento. Waktu dina iki rembu kijur ning pendopo Pedukuhan Karang Kadempel mung dienggo padu, mung dienggo elek-elekan. Mung dienggo cecongran ora bakal ana terusane, sartane ora bakal ana rampunge. Pramula aja ngasi mengko lingsem dipriksani wong akeh. Aja ngasi mengko manahi lancur-lancur Pandhawa padha gelo. Mung merga praptane Yasawane Gatotkaca sakadang iki ning Pedukuhan Karang Kadempel ora dibagekake nanging malah gur ditinggal grenengan dhewe. Krungu ora we. Senengane ora wong tuwa dadak nyenggol aku barang apa mau. Wis kowe menengo tak mbagekke karo rawuh Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja karo Ndara Antasena. Nuwun sewu Ndara. Damel kaget sotaning penggalipun ingkang abdipun Semar Badranaya teka dinten sakmenika. Ndara Gatotkaca sakadang lancur Pandhawa rawuh teng Pedukuhan Karang Kadempel niku damel kaget penggalipun Semar Badranaya. Janur gunung nganti ngaren sengan-sengan datan pepepuyan. Adat saben sing rawuh teng mriki niku Ndara Janaka, lha kok sagendakan mriku Ndara Gatotkaca sing rawuh. Ngaturaken karaharjan rawuhipun Ndara Gatotkaca. Siwa Semar ya Siwa. Ora lewat pamujine Siwana Yantaka, anggone Gatotkaca prapta ning Padukuhan Karang Kadempel dina sakmengko iki. Ora ana alangan suwiji apa. Sowanku adoh saka Rubeda Nirbaya Nirwikarawa. Ya mong aku ngaturke sembah Gatotkaca, bektine Gatotkaca tampan ana yawa. Ampun ngowah-owahi adat. Kula niki mung wong kawula cilik, kula niki mung wong ora duwe. Kula niki bature sampeyan, kula niki pamomonge pepunden-pepunden sampeyan para Pandhawa. Lah kok sampeyan ngaturke bekti, ngaturke sembah karo Semar, nek nganti kula wani nampa. Walat napa sing ajeng kula sandhang? Siwana Yantaka, wonten timbalan Ndara. Aja kadohati kajeron penampa, jan nyatane nggone Gatotkaca ngaturke sembah iki. Ora mung sawetara, satane ora mung mligi aku ngaturke bekti kalawan Siwana Yantaka. Jalaran mesti bae ingkang sepisan yen to dipitung cara yuswa sartane dipitung kanthi umur uga nalar ingkang ganep. Yasawane Siwana Yantaka kuwi ado luwih werda utawa ado luwih sepuh tinimbang Gatotkaca.
Gatotkaca salancur Pandhawa iki temrisih bayi wingi sore kuwi ingkang ping pisan kula ora aneh yen to Gatotkaca ngaturke sembah kelawan wong tuwa ora aneh yen to Taruna ngaturke sembah karo Werda tur kangkangka loro yen to Gatotkaca nyawang Siwanayantaka kuwi tak sawang kanthi paningal batin Siwanayantaka ya Siwa Semar kuwi tanpa beda kaya dene pangejawantahe Sang Hyang Wismaya Ulawa sembahe Gatotkaca tampanan bektiku tampanan sartane pangestune Siwa Badrana ya tak jaluk lae lak ngaten rak cetha to Ndara nggih nek ngaten kula tampi dawah sami-sami Ndara dipun prayogaken anggenipun lenggah kaya ora kurang prayoga Siwanayantaka Ndara Antareja ngaturaken kasugengan rawipun Ndara Siwanayantaka ya kaya wis ora kurang prayoga sartane slamet tekane aku ya anak ming jangkar bumi praptane Antareja ana ing padukan Karang Kadempel wa ora liwat aku ngaturke sembah bektiku tanpa nono yawa kula tampi dawah sami-sami dipun prayogaken anggenipun lenggah kaya wis ora kurang kepenak Siwa Badrana ya Ndara Antasena rawuh wonten praja negari utawi wonten ing pedukuhan Karang Kadempel lah kok sampean ngangge rompi parkir kok beda karo liya-liyane sampean niku Ndara sekawit aku sowan ana ngersane Siwa Badrana ya iki aku mung nderekke kelawan apa kang dadi sedya sartane panjaluke panjangkane kakang-kakangku wa nanging bareng aku tekan pedukuhan Karang Kadempel wah lah kok kanan Karang Kadempel eloke ora sebaene nganti sing padha rawuh padha lenggah ning pedukuhan Kelampis Ireng ki ora iso ditata ora iso diatur pramula iki ana mau ana rompi parkir nganggur tak nggo nata sing padha rawuh ki ben supayane sing midhangetke sabda pangandikane Siwanayantaka ki ben kepenak ben ora padha regejekan sartane ben tertib mung ngono kok wae ngaten ya ngaturaken kasugengan rawipun slamet teng aku wae ora ana alangan suwiji apa ya mung aku ngaturke sembahku tanpa nono ya wae Siwa Semar Badrana ya kula tampi dawah sami-sami kaprayogaken lenggahipun Ndara kaya wis ora kurang kepenak Siwanayantaka Nala Gareng wis kowe wis mari to sesekmu mben Pak mula ki nek turu ki nganggo wayahan turu mangsa kulehku nggugah kowe iki ya ora kok aku getak ki ora kowe tangi-tangi dhewe melek-melek dhewe kok ya sidole kumat penyakitmu Nala Gareng nun pangapunten Bapak Ndara Gatotkaca sarawipun Ndara Gatotkaca kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Ndara Nala Gareng Jota Tampa Pangestu Tampanana kula pun diakarya jimat dipun prayogaken lenggahipun kaya wis ora kurang kepenak Nala Gareng Ndara Antareja wilujeng rawipun slamet Nala Gareng kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya tak tampa pangestune Antareja Tampanana sampun kula pun diakarya jimat Brother Antasena ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Antasena Nala Gareng tak tampa wah jan kowe kok saya suwe ndasmu saya cilik saya ilang nggih kahanan urip wong urip tengen kahanan desa Karang Pradisan tur niki Karang Kadempel nembe ekonomine nembe melarat Kak Ndara golek panganan napa-napa angel adol beras ora payu dimasak ya ora enak arep tuku napa-napa sakniki sarwa-sarwi regane dilarangke. Ha iya. Luwih-luwih pertalite jarene ajeng dihapus niki rak saya ngrekasa ta kula. Kahanane wong kere kaya kula niki rak nggih saya ngrekasa ta Ndara. Ha iya ya wis terima-terimakno Nala Gareng. Diterima-terimake disyukuri wae apa enenge. Anggih, bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku Tampanana. Sampun nganget kamu kawula mundi, mugi sekecaken lenggahipun Ndara Antasena. Kaya ora kurang kepenak Nala Gareng. Weh jan Ndara Rimbiatmaja kula ngaturaken bekti kula kunjuk Ndara Petra Kandhong Bolong tak tampa pangestuku Tampanana Pandakawan nggih sanget anggen kawula mundi kaskecaken kaya ora kurang prayoga Ndara Antareja kaliyan Ndara Antasena kula ngaturaken bekti kula kunjuk ya Pandakawan Petruk tak tampa Truk tak tampa
Pangestuku Tampanono, Pangestuku Tampanono Petro. Sanget kangge kawula mundhi Ndara. Matur sembah nuwun wah jan. Lah kok priagung-priagung padha rawuh ning Karang Kadempel ki ya, Pak. Piye Petro? Beda karo adat sabene. Iki priagung-priagung lancur-lancur Pandhawa rawuh mrene iki wah mbabar gondo arum ambune wangi banget. Kadang kala ning ngemper iki ming ambune telek pitik tok. Iki priagung-priagung sing padha rawuh kok ambune wangine ora jamak ya, Pak. Karang Putra Nalendra ki ya lumrah Petro. Awake dhewe iki ming kawula cilik dadi parfume awake dhewe iki ya ming telek pitik ngono-ngono kuwi Petro. Ambune kandang wedhus, kandang sapi ngono kuwi kanan desa wis lumrah tole. Nggih, Pak. Iya. Kuwi duwer iki kon mbagekke. Gong. Mbagekke wae. Kosek ngenteni gula teh dinehke. Lho. Kowe kok ming mbagekke kok pamrih. Ora kok pamrih, Tru. Kosek to, aku mau reti rawuh Ndara Antasena kae mau ki gembol sesuatu. Lho. Gembol sesuatu. Mau diadahi kresek ireng kok. Pangrasaku kae mesti cetha kae gula teh, arep dinehke karo bapak, arep dinehke karo aku. Lah ning kok ora ndang ditokke. Kae mau ki gawane Ndara Antasena ya, Gong. Kowe ki apa ora kelingan? Ngapa? Ndara Antasena ki rono-rono mesti nggawa tas kresek. Weh lah, isine to gula teh apa? Udu kok gula teh ning ora. Isine iki kaya ta bangsa tisu ngono kuwi, Gong. Weh lah Ndara Antasena sasane tisu. Lah karang kae najan tong gleleng ning perawatan kok, Gong. Weh lah. Tisu monggo, Ndara. Kok terus monggo ngono wae lho ora ana. Ndara Gatotkaca, Ndara Antareja, Ndara Antasena bekti kula kunjuk. Bagong tak tampa Pangestuku Tampanono, Bagong tak tampa Pangestuku Tampanono. Tak tampa Gong Pangestuku Tampanono. Pun kula pun diakarya jimat. Ngono wae ben singkat. Dipun prayogaken anggenipun lenggah Ndara. Kaya ora kurang prayoga, kaya ora kurang prayoga, kaya ora kurang kepenak, Gong. Nuwun sewu Ndara. Damel kaget penggalipun inggih menika ingkang abdi pun Semar Badranaya teka dinten sakmenika rawuhipun Ndara-ndara lancur Pandhawa sengkan-sengkan tanpa pepoyan. Enten wigatos napa Ndara? Menawi kepareng tumunten kawedharing kathah. Nanging menawi wadi kula dherekaken wonten ing ruang tamu mengke sak perjagong caturnetra kaliyan ingkang abdi pun Semar Badranaya Ndara Gatotkaca. Siwa Semar, wonten timbalan. Aja kaget pratane lancur-lancur Pandhawa wektu dina samangka iki ning Pedukuhan Karang Kadempel. Yektine aku mung arep nanjake babagan kahanan sartane sasmita ingkang wis ditampa dening lancur-lancur Pandhawa. Kawontenan ingkang sampun dipun sandhang dipun tampi dening para lancur-lancur Pandhawa. Iya, wa. Jalaran telung bengi kepungkur oning dina utawa malam sukara kasih. Aku ya Gatotkaca iki nyumpena sartane ndak rasa iki pancen wujuding sasmita saka Siwa Badranaya. Mergo aku nyumurupi Siwa Nayantaka mangku wujude Sang Hyang Candra utawa Sang Hyang Rembulan jroning pangkimene Gatotkaca. Bareng aku gregah tangi saka nggonku nindra. Aku krungu jago ingkang kluruk teges wektu nandhake wis parak esuk teges ngimpine Gatotkaca kuwi wektune tiba puspa tajem utawa kadurdasi. Mula banjur aku nganti kelawan Kakang Mas Antareja jangkar bumi. Aku nanjake werdine kelawan Kakang Mas Antareja jebul tinemune Kakang Mas Antareja uga nyumpena tanpa beda kaya dene ingkang wis tak tampa. Sartane uga nyumpena nyumurupi Siwa Nayantaka mangku Sang Hyang Candra Sang Hyang Rembulan. Banjur bingung antarane aku kelawan Kakang Antareja kudu mangerteni apa kang dadi werdine. Teka kaya mangkono kahanane Siwa Badranaya jroning pangimpen. Tumuli aku kelawan Kakang Mas Antareja nimbali kelawan pratane adhiku Antasena. Jebul tinemune Antasena uga nampa sasmita ingkang tanpa beda kaya sing wis ditampa dening Gatotkaca apa dening Antareja. Pramula suwani Gatotkaca salancur-lancur Pandhawa iki aku mung arep nanjake janjane Siwa Nayantaka kuwi ning apa
sartane Siwana Yantaka kuwi dipenggayuh apa lan yen to pancen Siwana Yantaka kuwi dipenggayuh ndak jaluk paringa dawuh iya wa aku bingung mergo nalika semono nampa sowane adikku Pringgondani ana ing kesatriyan Jangkar Bumi aku nampa sowane Gatotkaca dheweke ngandhakake yen to si Gatotkaca nyumpena sartane pasumpenan kuwi diwerdekake wujuding sasmita dening Yayi Gatotkaca ing Pringgondani merga nyumurupi ya kuwi Siwana Yantaka ingkang mangku wujude Sang Hyang Candra Sang Hyang Rembulan pramila banjur gandeng aku lan Yayi Gatotkaca bingung banjur sowan ngresani Yayi Antasena tumuli Yayi Antasena uga bakal nanjake malah wektu dina iki wis dikandhi ana ing padukan Karang Kadempel mula wa eneng wigati apa sartane Siwana Yantaka dipenggayuh apa paringa dawuh heeh kakekne Semar mbok paring dawuh aja mung meneng wae nek pancen kakekne Semar kuwi ndi panjangka apa sing dijangka dening kakek Semar nek pancen duwe gegayuhan apa sing mbok gayuh mengko ben anak-anak Pandhawa sing mbudidaya sartane anak-anak Pandhawa sing ngupadi apa sing dadi penjangkane ya gegayuhane Siwana Yantaka kuwi mau ngono kae ambel gagak sadulita embel nuwun sewu kula niku mung nembe rasanan anak-anak kula kemawon dereng wonten ingkang kula kandhani anak-anak kula niki dereng enten sing tak omongi lah kok jebul para priyagung para lancur-lancur Pandhawa kok teka sampun priksa matur sembah nuwun sanget Ndara jalaran paduka sedaya mriku sampun pana lan sampun saged krasa nek Semar duwe gegayuhan teges Semar bakal duwe gawe lah saiki nek pancen kakekne Semar arep duwe gawe apa Siwana Yantaka kakekne Semar arep duwe gawe mantu nek duwe gawe mantu sing dirabeke sapa apa Nala Gareng apa Petruk apa Bagong nek tak kira yen kowe arep ngrabeke Bagong ora mungkin mergo ora ana sing gelem. Kan ora boloku dhewe tak dupak cangkeme kok terus sabar. Ora kena ngono kuwi ora kae. Priyagung kae satriya sak geleme dhewe anggape aku ki rawani rabi pindhung napa piye? Aku rabi ra wis ping 3 iki ta terus. Ah iya. Rabi ping 3 iki awakku dadi kaya kabeh kaya ngene kok. Ah iya. Ayo terima-terimake wong kanane berarti karo bojomu sing saiki kowe iki makmur kuwi makmur. Awakku kaya kabeh. Ayo ora apa-apa. Terima-terimake kok ora. Nuwun sewu kula niku janjane mboten pengin ngrepoti kalian para bendara-bendara mengke ndak sinengguh. Ana wong sing ngomongé Semar kae ming kere, Semar kae ming kawula cilik. Ning atase mung arep duwe penjangka kuwi penjangkane ming sepele mung gegayuhane pribadi lah kok dadak ngrepoti karo bendara-bendara kuwi elek timen Semar kae wis kere ngrepoti ora gelem ngupadi dhewe mengke kula malah sing isin kula Ndara ora kek yen to kakek Nena Yantaka duweni panemu sartane duwe panjangka sing kaya mangkono duwe ego sing kaya ngono ndak luputke teges pangiguhe Semar Badranaya utawa kakek Nayantaka ki kleru nek sampean ngendika kaya ngono. Mergo ngene, lancur-lancur Pandhawa ki arep ngaturke dharma bekti karo Siwana Yantaka mergo ngelingi lan labuhane kakekne Badranaya nalikane karo para Pandhawa isih urip. Sampeyan sing tansah gula wentah ngetutke momong karo wong atuaku para Pandhawa. Wiwit kuncung nganti gelung, wiwit jambang nganti craprang kuwi sing momong ora liya ya kejaba ya mung Siwa Badranaya utawa kakekne Semar ing Karang Kadempel. Pramula aja ngasih mengko ana ingkang nyenggo sartane aja ngasih ana sing ngarani, "Wah, lah kaya lancur-lancur Pandhawa dhisik wong atuwane iki dimong karo Semar bareng si Semar duwe gawe kok kae lancur-lancur Pandhawa ora ngerti karo lelabuhan. Lah kok lancur-lancur Pandhawa ora duweni rasa tepa slira. Kuwi mengko malah aku ya sing isin wae. Lah mula nek sampean duwe gegayuhan marata diake paringa dawuh, sampean arep duwe gawe apa, mbutuhke prabeya apa, mengko anak-anak Pandhawa sing saguh ngupati sartane sing saguh budidaya wae. Ngono kuwi wae. Monggo ature Antasena mewakili
Forkompinka lancur-lancur Pandhawa anjar ingkang muswita rum kasiliring samirana mrih sekar kadok ngas kandanyo mawe raras retnaning driya ambel gegek sadulita mel-mel Ndara. Bombong kang tanpa upama ning atase ming sak derajating Semar kemawon. Kula ming nembe rasanan, kula niki ming nembe batin. Lah kok teka para lancur-lancur Pandhawa niku kok sampun sami priksa, sampun sami ngawuningani jumateng napa sing digayuh dening Semar Badranaya. Ngapunten Ndara. Sejatosipun kula 3 minggu niki niku nembe batin, nembe rasanan nek kula sak kawula Karang Kadempel niku kepengin miwiti anggen kula mbangun desa Ndara. Siwana Yantaka arep mbangun desa. Nggih. Mboten namung desa utawi Karang Pradesan tok kemawon ingkang badhe kula bangun. Ning kula lancasipun badhe mbangun desa menika, mbangun desa Natanagara. Niku sing kula gayuh. Niku sing dadi panjangane Semar Badranaya. Kula pun rasanan niku pun 3 minggu. Anak-anak kula niku setunggal kemawon dereng wonten sing kula kandhani. Lah kok teka sampean para lancur-lancur Pandhawa sampun sami priksa niku. Syukur alhamdulillah wa syukurillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Iya. Yakti pancen yen ngono sasmita sing tak tampa kuwi mau Siwa. Ya kuwi aku nyumurupi Siwana Yantaka mangku wujute Sang Hyang Rembulan Tuwa Sang Hyang Candra. Teges kuwi Siwana Yantaka bakal duwe kekayuhan yo kepengin bangun desa. Mbok bilih ngaten kemawon. Wong Semar niku mung nembe rasanan tur nek kula arep miwiti mbangun desa niku sing ajeng kula nggih ragat napa, sing ajeng kula nggih modal napa. Wong kula niku ming kawula cilik, kula niku ming wong tiyang alit, kula ora duwe napa-napa sing iso kula nggih piandel. Tur nek enten sing ajeng bantu mesti rak kula pekewuh ajeng nampa. Ora ngono wae sik kae. Nek sampean ndek pengigo kaya ngono luput wis tak omongi bola-bali to. Iki lho, anak-anak Pandhawa prapta ning kene iki sago arep mujudake apa sing dadi gayane Kakek Nayantaka. Lah saiki rak wis cetha gandeng Kakek Nayantaka ki arep duwe gawe ya kowe pengin bangun desa Natanagara. Mula tak suwuni sing dadi syarat-saranane nggone arep bangun desa Natanagara kuwi apa? Apa bondo,
apa wujude material, semen, pasir, watu lan sak piturute utawa wesi utawa apa sak liya-liyane sing kanggo mbangun Karang Pradisan mungganing Kutagara, apa pancen kuwi mbutuhke dana prabiya apa pancen mbutuhke dhuwit sing akeh saiki paringa dawuh karo anak-anak Pandhawa. Mboten kok Ndara, mboten. Anggen kula badhe mbangun desa Natanegara niku kok mboten mujudaken papan sing endah sing magrung-magrung niku mboten. Anggen kula badhe mbangun desa Natanegara ki ora kok kula arep gawe gedung-gedung pencakar langit. Anggen kula badhe mbangun desa Natanegara ki ora kok kula arep mbangun omah-omah apik. Lek kula arep mbangun desa niku kok ora kok teges kula arep gawe hotel penginapan lan sak miturutipun meniku mboten. Mergo sareng kula pitung papan sing endah sing apik sing modern kaya ngono kuwi ora wurunga mengko mung dadi papan kanggo maksiat mung dadi papan kanggo perkara-perkara sing ora cetha niku malah mengke tundane Semar sing dosa mergo Semar melu mbangun papan sing bakale digunakake kanggo maksiat senonoh lan sak piturutipun menika ngono kae nggih. Pramila sing ajeng kula bangun niku ora kok wujud tata lahir sing kula bangun, wujude omah, infrastruktur dalan lan sak piturutipun niku mboten. Sing ajeng kula bangun niku batine para kawula sak Pedhukuhan Karang Kadempel, sing ajeng kula bangun niku pakartine para kawula sak negari Ngamarta. Niku wondene kula nginaken teges mbangun niku ora kok ming bangun ginakaken inggih menika wujudipun tenaga utawi akal niku babar pisan mboten ning tembung bangun niku ming sanepa tembung bangun niku ming sasmita tembung bangun niku cara-carane ming pengalian kamangka sing ajeng kula bangun niku senes kok tata lahir sing ajeng kula bangun ning sing ajeng kula bangun niku tata batin teges pakartine para kawula. Ternyatane jaman sakniki nuwun sewu. Kathah kawula cilik teng Pedhukuhan Karang Kadempel sangka wangele ekonomi teng Pedhukuhan Karang Kadempel niki. Ngantos wong arep mangan wae direwangi nyolong pitik. Niku lho. Wong arep mangan lho, direwangi nyolong pitik sangka angele le golek pangan. Kamangka nuwun sewu, le nyolong pitik niku ora kok njur pitike iki arep didol, ora kok njur pitike iki arep dipek dhewe terus disabungke niku mboten. Pitike mung arep dienggo makani anak bojone, mung arep dienggo mangan sebate. Wonge ya teka, paseban iki tiyange sing nyolong niku ya teka. Lah kok konangan kalih Nayaka Praja Punggawa negara Ngamarta maling pitik niku kok kula ora tegel nek nyeritake. Ning atase ming maling pitik ajeng nggih mangan sebate sak kulawarga kok digebuki nganti niki seminggu opname teng rumah sakit. Nganti niki nembe bali esuk wau dereng patiya waras kepeksane niki numpak kursi roda niki. Rawuh teng pendopo Pedhukuhan Karang Kadempel. Niku lho, ming wong sak nyolong pitik kok dihukum nganti kaya ngoten, kok dihakimi masa kalian Nayaka Punggawa negara Ngamarta nganti kaya ngoten. Mbok nek arep ngebuki nek arep menthung iki mbok yo pejabat-pejabat sing do koruptor nika, sing do korupsi mangan gaglak bondone masyarakat nika. Ampun kawula cilik sing padha nyolong pitik ming arep dienggo mangan sekeluarga niku ming butuhe pribadi. Beda karo Nayaka Punggawa negara Ngamarta sing nuwun sewu niku sing pun wagingsir pakartine sing pun malik tingale niku ngantos wani ning atase teng negara Ngamarta niku pun kekucah pun keceh bondo donya ngantos wani mangan bondo donyane kagungane tiyang kathah niku nuwun sewu niku ra grantes atine Semar Badranaya niku. Pramila sanes kok wujude papan sing magrung-magrung sing ajeng kula bangun ning morale para kawula. Lah lajeng membangun moral menika mboten betaken dana prabiya, mboten betaken narta, mboten betaken dhuwit, nanging betaken syarat sarana.
Iya, Siwana Yantaka iya. Yen to pancen butuhake syarat sarana, syarat saranane apa nadyan to kuwi dudu kok wujude brana picis. Nadyan to kuwi kok dudu wujude ya kuwi bondo donya, mesti wae anak-anak Pandhawa sagung gayuhake. Ah niki nganten. Syarat sarana sing ajeng kula aturke niki nek sampeyan saged gayuh merga sampeyan pun saged utawi sampeyan pun kebacut sago nek sampeyan kersa sumpah menawi badhe sabiyantu kan apa sing kula gayuh wis gage paringa dawuh kae angele dikaya ngapa najan tong ibarate kudu munggah gunung nyemplung segara nek pancen kuwi dadi syarat sarana nggone bakale kapurwakan utawa tegese bakal kapinangkan saten kasembatan sing digayuh dening Siwana Yantaka anak-anak Pandhawa sagung gayuhake. Ah nggih Ndara Antasena. Iya kae paringa dawuh. Miturut sasmita sing kula tampa wau dalu syarat sarana iki kula ajeng bangun desa nata negara niki mbutuhke syarat sarana telu-telune ngatunggal. Wondene telu-telune ngatunggal menika pusaka tigang negari sepisan pusaka negari Ngamarta aran pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada angka kalih pusaka negari Ndarawati aran Kiai Senjata Cakra lajeng angka 3 pusaka negari Mandura aran inggih menika Kiai Nenggala niku sing dadi dawuhing dewa Ndara marekaten prayatna semuriris semurire seka balik Tetyani kantayani Trisunya Purnama sasi kilar-kilar semedyan ning tengahing latar tidak madane kawontenan pendapi padukan karang kadempel dadi tintrim kawontenane nggih sang Raden Gatotkaca sang Raden Antaraja Mrawati sang Raden Antasena nggih para lancur Pandhawa sami midhangetaken atur pangandikanipun sang Lurah Semar Badranaya tinampi dening sang Raden Gatotkaca nalika semanten dadatan mobatan musik nganti kaya pratima golek kencana ndadosaken kanyo pinangka waju kanyo jare wong aganten waju jare wong nginango durung abang itu durung manjing dasaring pertolo kasaru geger jaba yang arsa tangkeping mur paseban para amuk apa to kang dadi darunane ora nemacana wedi gajah medhot saka wantilan kejawi amung samanipun nalindra saking tlatah sabar wonten minggah manjat pancaniti miyasang jaring para kawula gaya-gaya kaya bareng wanti nanggap ari kaget sang Lurah Semar Badranaya
Kula nuwun. Mandha alun tata trap silanira ngejamaken astanira kalih astanira kalih pisan yen ngandika magawe obranta yen ngandika magawe obranta ambel kekek sadulita embel role nala gareng wonten dawuh Rama urung ngasih aku rampung leku matur ana ngersani ndara lancur-lancur Pandhawa lah kok iki dumadakno Nalendra sing rawuh ning Pandhapa nala gareng iki kancamu apa kepiye sik wah dudu Pak senes niku senes rencang kula ki mung wong kaya ngene kok ndek kanca ratu kaya ngoten mbok menawa mboten senes rencang kula tur kula ya ora kenal nek kula titik saking busanane niku ratu saking tlatah sabrang Pak lho niku wah jan suwenge sak genter biasane iki suwenge teng glenter ya iki suwenge sak genter biasane Petruk sing duwe kanca-kanca ngoten niku Petruk iki kancamu apa piye mugi men apa ya ki ya kok mugi men piye
Kancamu apa dudu Petruk? Senes, Pak. Udu kula ora duwe kanca kaya ngoten niku. Wong kanca-kanca kula niku ya sandangane apik-apik ning Senes Nalendra. Nah niki sandangane apik ning niki Nalendra. Kula mboten tepang niki sinten niku, Pak. Bagong mbok menawa sing kenal. Coba tak sawange. Kowe iki kaya sing tau dadi satpam ning komplek perumahan kae mbrisik kae, Tru. Ah iya. Lho kok awake cilik. Mas aku dhisik ki awake ya koyor padha aku kae. Ah malah aku wis dadi satpam ki pas awake isih cilik kok, Gong. Lah iya. Wah, kaya iki, Tru. Lah iya. Jajal jenenge cocok apa ora? Ah iya. Ben ditakoki bapak. Didangu wae, Pak. Rawe Nalendra ki mbok menawa ana wigati. Ah iya. Engko nek apa ki jenenge Rawe Ratu ki arep nggawa kabagyan, arep nggawa katentreman, mbok menawa arep ngejokke proposal. Sampeyan ya kudu le nanggepi kudu apik-apik. Ah iya, Dole. Ning nek Ratu ki sowane rene mung arep mbebuthek banyu bening kanan ning Pedukuhan Karang Kadempel, minggir Pak ben ditandangi karo lancur-lancur Pandhawa. Tak kira kowe sing arep nandangi. Emoh. Aku ki ya mung dapuk MC. Nek ana perkarane sing geger aku engko sing gelut ndara-ndara lancur-lancur Pandhawa. Jare wis aguh nganu ngewangi apa sing dadi gayuane bapak. Wis menengo wae. Ratu iki tak dangune. Monggo, Pak. Nuwun sewu sinuwun damel kaget sotaning manah ingkang abdipun Semar Badranaya. Wondene paduka Gusti kula Sang Nata rawuh wonten ing pendhapa Padukuhan Karang Kadempel. Mbok bilih dipun keparengaken kula mangertos. Paduka menika sinten? Nalendra saking pundi? Sinten jejulukipun sinuwun? Wela tala. Ya jagat pangesungkara wayah para jagat. Ya pandaku ya donyaku ya amal-amalku dhewe. Niru karane dosamu kok to. Ha ben ratu sugih mbok menawa sugih. Mengko dhisik sadurunge aku nepungke kelawan awakku. Mbok menawa sisip sembir aku sowan. Apa pancen bener nggonku sowan iki ana ngersane sing jenenge Semar Badranaya? Apa pancen bener wektu dina iki aku nedeng sowan ning Pedukuhan Karang Kadempel? Nuwun sewu. Paduka nanjiaken Semar Badranaya. Nggih, kula niki Semar Badranaya. Wah, la dalah. La dalah yo Semar yo. Yen ngono ora sisip sartane cocok. Mergo aku wis kekalangan maloyonge dari jagat golek ana ngendi sing jenenge Pedukuhan Karang Kadempel. Lan sejatine kaya ngapa to sing jenenge Semar? Wah, tak kira ki Semar ki priyayi agung. Tak kira Semar ki derajate Nalendra. Bul ming ngabrakan kaya ngene to Semar iki. Nggih Semar niku ming pamonge para Pandhawa. Semar niku ming batur. Kula niki ming Panakawan. Yo ora dadi ngopo Semar, ora dadi ngopo. Najan mbok menawa rada gawe gelo penggali ingsun mergo ing maune sekawit aku ngira yen to Semar ki derajate Nalendra. Saora-orane Semar ki derajate satriya utawa pendhita, jebul ming derajate kawula cilik. Ya wis ora dadi ngopo Semar, ora dadi ngopo. Nggih. Paduka sinten sinuwun? Tepungake Semar. Yen to kowe arep ngerti karo aku, yen to kowe sudi mestani karo panjenengan ingsun, ya aku iki Nalendra saka tlatah Sabrang, ya Nalendra ana ing negara Pranggolan Jagat. Nalendra ing Pranggolan Jagat. Ya Nalendra ing Pagerwaja. Ya Nalendra ing Pagerwaja. Ya. Jejulukipun sinten sinuwun? Ya aku iki sing jenenge Prabu Pinten Manik Mandaya. Pinto. Pinten, Gong. Sapa? Pinten Manik Mandaya. Prabu Pinten Manik Mandaya. Pinten Gusen yae. Udu ora ngene ora. Prabu Pinten Manik Mandaya. Ya Prabu Jaya Sudibya. Nggih, Prabu Jaya Sudibya. Ya Prabu Anom Sudira. Ya Prabu Anom Sudira. Nggih, asmane kathah. Ya Semar nggih.
Sarawuhipun wonten Pedukuhan Karangkadrembel kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk tak tampa pangestuku Tampanana Semar. Ha nggih kula pundhia karya jimat Gusik Semar. Ning atase kowe mung sak derajating kawula cilik, kowe iki ming Panakawan, kowe iki ming batur. Kowe iki ming wong elek nyolok mripat, kowe iki wong loro saudon telu saurupan. Gusik lah kok iki dadi pendopomu sing ming ukuran 4 × 4 meter iki lah kok dadi iki dirawuh dening para priagung sing padha lengganing burine Prabu Pinten Manik Mandaya iki. Iki sapa Semar? Nuwun sewu. Niku bendara kula lancur-lancur Pandhawa. Niku bendara kula para putra-putra Pandhawa sing lenggah teng wingking sampeyan pas caket niku satriya pringgondani Ndara Gatotkaca. Lho, Raden Gatotkaca rawuh mrene. Nggih, wah edyan jagat Dewa Bathara. Ya jagat Pangestungkara. Semar. Kawula sak negara iki padha gandrung karo sing jenenge Raden Gatotkaca. Nganti kawula wong lenang-lenang ning negaraku kuwi padha macang fotone Raden Gatotkaca merga saka gandrung sangkale idola karo sing jenenge Raden Gatotkaca. Malah aku iso ketemu langsung ning kene iki. Wah, bombong sing tanpa upama Semar. Ha nggih. Wah, edan ora kok tak takon. Kok iso Raden Gatotkaca rawuh ning Karangkadrembel iki dayamu apa? Niku pun biasa. Adat saben sing sok rawuh mriki niku Pak Li'e Ndara Gatotkaca inggih menika Ndara Janaka. Raden Janaka? Inggih. Ya Raden Arjuna? Inggih. Satriya sing kondang pelantanganing jagat. Wah. Nuwun sewu senes kok pelantanganing jagat. Lelananging jagat lancuring bau. Lah ya kuwi maksudku. Kulino rawuh mrene. Nggih niku pun biasa pendak-pendak sore niku mesti rawuh mrene. Wah edian jagat Dewa Bathara. Semar. Pripun? Mbakku tak jaluk tanda tangane Raden Janaka. Aku ki gandrung tenan karo sing jeneng Raden Janaka. Wah, satriya biaguse separo jagat dipek dhewe. Angge niku kulino rawuh mriki. Ya. Sing lenggah ning mburiku iki Raden Gatotkaca. Angge niku Raden Gatotkaca. Wah, satriya kaya pesawat. Mabur war-war. Wah, umpama aku iso duwe kadigdayan padha karo Raden Janaka wis gleleng pacakku gemelo sirahku. Njur sing lenggah ning mburi Raden Gatotkaca iki sapa Semar? Niku kadange Werja Ndara Gatotkaca niku Ndara Antareja. Raden Antareja rawuh mrene. Nggih. Wah, iblis lanat Semar. Iki mung kawula cilik wae kok iso ngrawuhke karo Raden Antareja. Iki satriya putu dewaning ula. Wah, iso rawuh mrene iki luar biasa tenan Semar. Nggih. Niku nggih pun kulino rawuh mriki wong niku dolane kalih anak kula Petruk. Wah. Anakmu sok kerep dolan karo Raden Antareja? Nggih. Walah dalah. Jagat Dewa Bathara. Hah. Elok tenan kowe Semar. Njur sing lenggah ning mburi dhewe kuwi malang kerik. Ora ndek tata krama. Ngadeng jenjreng mripate menteleng. Delongap kuwi sapa Semar? Niku Ndara Antasena. Raden Antasena? Nggih. Wah, kondange wong kocluk, kondange wong ora genep nalare. Senajan to ngoten-ngoten kae niku digdaya. Ayo. Senajan to satriya sing nuwun sewu kocluk nanging kuwi satriya sing dugal kewarisan. Teges satriya ya Raden Antasena kuwi kena lara luputing pati. Wah, luar biasa. Elok tenan kowe Semar. Elok tenan. Engko tak foto karo sing rawuh ning kene yo. Monggo mawon. Sampean ajeng ngersake foto kalih ndara-ndara nggih monggo. Iya. Ning Gusik. Sing padha lenggah ning mburi kuwi rak priagung. Nek dadi sing lenggah ning mburimu kuwi wong telu. Kuwi wong kaya regul wujudane. Kuwi abrakan apa kuwi sapa kuwi? Niki ampun sembarangan. Niki telu niki anak kula. Lho. Anakmu? Nggih. Lho jare Semar ki anake dewa. Nggih niki anak-anak kula dewa, gedhe tur dawa. Gedhe tur dawa? Nggih, monggo. Niki sing
Cilik nawake niki kaya kelinci niki anak kula Nala Gareng. Oh. Nala Gareng. Ah nggih. Wah iki satriya, udu satriya iki udu satriya. Ning iki pawongan jarem jajate Ponokawan niki kondang jare pinter karate Semar. Ah nggih niki murite wong Faihu. Hayya. Hayya la sholat. Niki anak kula Gareng. Nala Gareng wahidan awake cilik metakil. Metikil ming sakmono ning kok. Wah, kadigdayane ngedapi-dapi. Sing gedhe dhuwur irunge dawa kaya sapa, Semar? Niki anak kula pun Petro. Petro kantong bolong nggih. Prabu Bel Gedual Beh sing tau dadi nalendra teng negara pundi nika? Ah nggih niki anak kula. Niki anak kula. Petro kantong bolong. Wah, jagat Dewa Bathara. Piyai Wasis tur ahli kerawitan. Semar. Pripun? Ngerti koleksiku ning kedaton negara, ya negaraku. Ning negareng Pagerwaja kae isine ya mung kaset pitane suarane Ki Petruk Kantong Bolong. Niki elek-elek nggih dalang. Lho, dalang lho. Lah nggih. Wah, tak kira ming penggirong, tak kira ming wiraswara. Aku kelingan nalikane Petruk Kantong Bolong ki nek wiraswara mesti dalange lagi omong dipedhot karo sing jenenge Petruk. Ah nggih niki tiyange. Niki nek kancane turu diotak-otak, ning nek dheweke turu kaya merdika dhewe. Mbok yo ora ngono kuwi to Mar mirang-mirang ke ora. Niki anak kula niki pun dangu teng Laladan Jakarta dadi logate campur-campur. Lho ngono Semar ah nggih. Terus sing mburi dhewe kuwi sing mburi dhewe sing matane amba cangkeme jembar kuwi sapa? Niki anak kula pepethinganing para jim matamu kuwi. Menungsa padake pepethingane para jim. Aku Bagong sinuwun. Ki Lurah Bagong. Heeh. Wah, dagelan kondang. Aku seneng nalikane Ki Lurah Bagong ki nembang caping gunung mesti nganggo jola-joli. Mesti ana sing jenenge apa ngono kae. Angene kotek kula niki Bagong niki kula niki wah iblis lanat Semar kowe ndek anak telu elek-elek kabeh wujute kok kondang kabeh Semar. Ha nggih. Sangka kula niki nggih ming kangge pripun nggih. Sedaya niku sampun wahyuning Ilahi, sedaya niku sampun peparinge Gusti kang karya jagat. Ayo Semar kudu dipertahanke Semar. Ha nggih. Nuwun sewu. Rawuhipun sinuwun Prabu Pinten Manik Mandaya rawuh wonten mriki menika wonten wigatos napa sinuwun ngene Semar. Sejatine sowan kono ngersamu iki sepisan aku arep tetinjo marang karjan kawula sak pedhukuhan Karang Kadempel. Utamane aku arep munjung ngaturke bekti senajan to derajatmu ki ming batur, senajan to derajatmu ki Ponokawan. Kowe iki ming wong kawula cilik nanging aku pengin ngaturke bekti kelawan kowe. Tampanono Semar. Kula tampi dawah sami-sami. Yo. Dungka mongko loro. Apa to sing dadi jalaran lan sababe teko aku ngaturke bekti kelawan Semar Badranaya? Ora liya aku kepengin njaluk sak biyantu kelawan kowe. Mula sowanku iki aku njaluk ngapura yen to aku tanpa tata krama. Mergo kowe iki derajate wong kawula cilik, aku ki Nalendra. Wis sak lumrahe jamak lumrahe menungso. Nalendra karo kawula alit kowe kudu ora kena kok sing jenenge ngabekti, ora kena kok sing jenenge duweni unggah-ungguh basa. Ya mung aku ngatur kebekti karo kowe mergo aku pengin kowe maringi sak biyantu kelawan aku. Ya Nalendra ing Pagerwaja, ya Nalendra ing Pranggolan Jagat, ya Prabu Pinten Manik Mandaya, ya Prabu Jaya Sudibya. Nggih sinuwun. Ya. Aku ki bingung. Semar. Aku bingung banget. Kekebenganing atine Prabu Pinten Manik Mandaya ki wis tak rasake jerone wektu 3 sasi rikalenggan sak mengko iki. Aku bingung mergo aku mumet. Leh bicarane aku bisa maloyake praja negara ing Panggolan Jagat sing wis ana 3 candra ketaman pagebluk. Oke kawulaku sing padha esuk lara sore tekaning pati. Sore lara esuk ketiwasan oke banget. Sartane ana ing negara Pranggolan Jagat larang udan larang pangan Semar. Kaya ta dene pindhane negara ke ketaman Melayu Jawata. Mula
Gandeng wong akeh padha nyebutake aku ya mung gunake ilmu jarene Semar. Jarene kowe iki wong sing sekti, jarene kowe iki wong sing pengpengan. Jarene wong akeh kowe iki najan toming batur, jarene kowe iki Panakawan Titih Sang Hyang Bathara Ismaya. Teges dewa ya Sang Hyang Ismaya sing lenggane Padukuhan Karang Kadempel. Apa pancen bener Semar? Kula niki nggih ming tiyang biasa sing ngundange kaya ngoten niku nggih ming wong sing do sangkane pengin gedhek-gedhekke kali Semar, sangkane pengin ngemblek-ngemblekke kali Semar. Nek janjane kula niki nggih ming wong biasa. Kala mangsane kula sak dikon nyuwuk wong meteng, terus kalau mangsane kula sak dikon nyuwuk bayi nangis, mbokne tesih nom bayine nangis wae. Bayine kan ngambung kalih kula mboten niki sing kedadi ambung mbokne men bayine gelem meneng. Mir, kelingan mayang neng Karangmaja, Mir. Ngapa? Sing mayang rak kowe. Ha iya. Ngertine dalange aku. Ha iya. Aku kon ngambung bocah. Bayi. Ha iya. Mbokne sing enom tur ayu banget kae. Atik ora mbokne wae ya Mir. Wis. Iki mengarep modus. Kula niki nggih ming kawulalit, kula niki ming titah swantah jalma limrah kok sinuwun. Ora, nanging aku percaya. Yen to jati niku sing bakal bisa maluyake praja negaraku ya ning negara ing Pagerwaja ya ing negara Pranggulan Jagat. Semar. Kondange akeh nyebutake. Aku mbok tak njaluk dawuhmu. Aku njaluk dawuhmu malah kepara kowe kersa rawuh. Tak boyong ning negaraku negara Pagerwaja ya negara ing Pranggulan Jagat. Ora ketang 3 dina kowe nginepa ning negaraku. Sawangan kanane para kawula. Kepiye kira-kira kowe sago apa ora? Mengko yen to wis negaraku wis wali nirmala jati-jati kemah mulya, kowe tak sumanggake supayane kowe kondur ning Padukuhan Karang Kadempel. Nanging balimu ning Padukuhan Karang Kadempel kuwi ora kok ming kowe bali wong tok kuwi babar wisan ora. Ning balimu ning Padukuhan Karang Kadempel kowe bakal kemul bondo donya, derajat pangkat sing tumpuk matumpo-tumpo. Anakmu sing kanane kaya ngono kuwi dadi apik kabeh kanane, dadi sarwa-sarwi kecukupan. Merga kowe entuk trimah saka Prabu, ya kuwi Prabu Pinten Manik Mandoyo saka panjenengan ingsun nalendring Panggulan Jagat. Piye? Kira-kira kowe gelem tak boyong ning negaraku apa ora? Gelem mau wae merengko ora entuk pajero terusan kowe. Ora. Sole Bagong kosek aku ki ora blereng karo bondo donya. Aku ki ora blereng, ora sulap karo derajat pangkat. Nek pancen kirane kuwi apik tumrap Semar Badranaya ya tak lakonine nek mbok menawa mengko mung bakal gawe tumpangsuh kalan apa sing tak gayuh. Ya ora iso tak pinanggani. Semar ki mengko ki ana alesan. Wis cethuk arep diwenehi kemul bondo donya. Wah, ampuh tenan kowe meneh janji gelem ngetutke ratu kuwi engko sik. Ngaten nggih sinuwun. Piye Semar? Wangsulanmu piye? Kowe gelem ora tak boyong negaraku? Ngaten mboten kateges kula mriku badhe suwala, mboten kateges kula mriku badhe awel. Minangkani kersanipun sinuwun Prabu Mak Pinten Manik Mandoyo. Nanging nuwun sewu. Sampeyan priksa to niku priagung-priagung sing rawuh teng mriki niku. Niku ajeng nyekseni sartane badhe sak biyantu kelawan napa sing tak gayuh. Teges napa sing Semar nggeni gegayuhan. Lho, kowe ndek gegayuhan? Nggih. Lah, sisantene kowe gegayuhanmu apa? Kowe ndek gawe apa? Gage tak rampungne ben kowe bisa enggal sowan ing praja negaraku ya negara ing Pranggulan Jagat. Nuwun sewu sinuwun. Gegayuhan kula niki kok senes wujute ropian-ropian. Ora kok Semar arep duwe gawe niku mboten, ning kula duwe gegayuhan. Kula niki kepengin bangun desa. Kowe pengen bangun desa Semar? Anggih kula pengen bangun desa. Pramila para ndara-ndara lancur Pandhawa rawuh mriki niku dajeng sak biyantu kali Semar nggone kepengin bangun desa. Ha nek nuwun sewu. Nek kirane niki mengke kula bangun desa rampung sedina, nggih kula sedina tak sowan teng Prajanegara Pranggulan Jagat. Nek rampung seminggu tak sowan, nek rampung sasi tak sowan, nek rampung setahun tak sowan. Wondene nuwun sewu mboten wonten rampungipun. Nuwun sewu lho sinuwun. Karang niki karang pradisan mboten saged kula tinggal.
paripaksa nek mboten rampung, mboten iso rampung napa sing kula gayuh, kula kepeksane mboten saged sowang ten negara Pranggolan Jagat. Sinuwun Prabu pinten Manik Mandaya. Kakiatrisan kapirang urinangkul kinempet kempet dosang retaning bawana. Jagat Diwamra jagat pangestungkara. Semar, wonten dawuh. Jebul gawe gelo atine Prabu pinten Manik Mandaya. Sekawit aku sowan ning padukan Karang Kadempel ki aku ya kuwi matur apik-apik karo kowe, aku arep mboyong karo kowe, kowe tak jak kanthi apik, aku ora ana tembung larani atimu. Nanging jebul tinemune wangsulanmu marang Nalendra Panggolan Jagat ya panjenengan ingsun Prabu pinten Manik Mandaya. Sajak kowe nyepelekke karo aku, sajak kowe ngentengke lan apa sing tak suwun marang resane Semar Badranaya. Wektu dina iki kawula wis padha nandhang rubeda, kawula wis padha ketaman wae Jawata. Lah kok kowe malah penak-penake le semaya. Penak-penake kowe wangsulan menehi inah karo aku yen to sedina rampung lehmu bangun desa, kowe arep sowan sedina negaraku. Seminggu rampung kowe sowan, sesasi rampung kowe sowan, setahun rampung kowe sowan. Wandene ora rampung kowe ora iso sowan ning negaraku. Semar kowe apa ora mesake kawula ning negaraku. Kae padha melet-melet kanane. Padha kaya ngono, padha rekoso ngrasake lara mergo ketaman pagebluk negara Pranggolan Jagat. Malah kowe kepenak-kepenak kowe mung ngurusi karepmu pribadi. Sekawit aku karep sak biyantu karo kowe ben kowe iki makmur uripmu ben mulya uripmu ning Madyapada, ora mingkire wae kowe ngetutke karo para Pandhawa. Kowe tak jaluki tulung ora ketamung 3 dina, ora usah 3 dina kowe kesuwen. 3 kedheping mriki kowe mapan ning negaraku ya negara Pranggolan Jagat. Kowe meneh ana syarat srana ben negaraku iso alih nirmala temajati jati temah mulya. Wondene kowe kok malah semaya kaya ngono Semar. Ya, paripaksa aku kudu ngruda paripaksa karo kowe. Aku arep ngruda paripaksa karo kowe. Gandeng kowe kanthi srana alus kowe ora kena tak boyongi negaraku, aku kudu ngruda paripaksa karo kowe. Semar, apa kelakon yen to aku wis nggunakake srana kasar karo kowe, kowe ora gelem tak boyongi negaraku, apa kelakon Karang Kadempel bumi ango Semar. Jaja mentap lir kirentap tuka yayasine pi netra koncak ngondarandir yen sinabet mring sagedheng murub tati tahono. Bagong kowe arep ngopo to le? Wis. Aja malang kerik kaya ngono, aja murang tata patrapmu kuwi Nalendra. Cangkemmu pilih meneng apa pilih tak sadok? Hah? Kowe arep tak belani kok malah Bagong aja kaya kowe jebule cocok kuwi Nalendra. Mir! Ambak dewa ki nek wani arep gawe rusak kanan Karang Kadempel, Bagong wani. Enjur karepmu arep piye? Ratu arep tak nesoni, Mir. Wah, panes maning jajalanat. Mriko ki Lurah Bagong. Dasar para nyata rasa basa karo aku. Wis kadung arep gelut kok dadak basa lho sampean. Lho. Arep gelut tegese piye? Sinuwun, aku tak takon karo sampean. Jajal balenono gunemamu sing pungkasan mau. Balenono gunemamu sing pungkasan mau sampean jare janji arep mbumi angus Karang Kadempel. Ra ya ngono to? Ya, dasar para nyata ki Lurah. Wong nyatane wong atuhamu ya bapakmu sing jenenge Semar Badranaya kae. Ora gelem tak boyong ning negaraku, ya negara Pranggolan Jagat ora gelem menehi syarat srana waluyaning praja. Negara ing Pranggolan Jagat ya negara Pagerwaja. Mas tak jarwane ya, sampean ki Ratu Sabrang. Monggo sak gendakan iki sampean ki lagi sowan ning tanah Jawa.
hukume wong urip ning tanah Jawa ki nek nyilih disilihi ngaturke panuwun wondene nyilih ora disilihi ya wis ora kena meksa. Hukume adile wong urip ning tanah Jawa kuwi nek takon diwangsuli, nek takon ora diwangsuli ya wis sampean ora kena meksa, sampean ora kena tumindak sing ora prayoga. Monggo sampean mau wis omong karo Semar, sampean wis takon karo Semar. Nek Semar gelem diboyong ning negaramu, negara ngendi mau? Pagerwaja ya Pranggolan Jagat. Ngendi mau? Pranggolan Jagat. Pranggolan Jagat. Waton wis rampung gegayuhane Bapak Semar Badranaya. Lah kuwi iki wis menehi semaya, bapake teges wis nyaguhi. Nek wis rampung apa sing digayuh? Ha kok sampean ngeciwis tanpa guna ucape ndruwili kaya grojokan rewete kaya betot sewu tebo patek kalor anggepe apa iki kan kuwi padha. Hah? Anggepe ra nek sing belane Karang Kadempel, nek Semar arep pateni sakarepmu. Wong iki wong tuwa mung ngrepoti. Nek janji kowe ngempet jeneng Karang Kadempel lho, aja takon dosa. Mungsuhmu du sapa-sapa ning Dan Ramil Bagong. Wah, aku ora wedi. Lho, ora wedi ya wis, aku ya ora wani kok. Menungso kok sak geleme dhewe ora terus Bagong terus belanono. Oh, aku ora mbelani karo kowe. Aku ora mbelani Karang Kadempel. Aku dadi penganyamane masyarakat nek nganti tandangku mung mergo sak dhuwit kok aku ora gelem mangkat. Oh, tenan. Wah, jur kowe arep ngopo? Pono kawan Bagong. Aku ora nrimangke, Mas. Ayo. Nek pancane sampean mung arep gawe rusuk kanan Karang Kadempel, mungsuhe dudu sapa-sapa. Ning janji sampean iso kuat nadai tangane Ndara Gatotkaca aku meguru karo kowe 20 taun, Mas. Anis mari jajalanat menungso ratatanan ngrasani karo Raden Gatotkaca. Prabu Pinten Manik Mandaya, aja mung tekan cukup semono kuridamu. Kowe iso nglangkai kuandare Gatotkaca ketu kowe iso boyong kagane Semar Badranaya. Kang sare Kang, Kakang Gatotkaca sare Kang. Sare. Sing ngakon nglarak ratu kae mau sapa? Aku krungu dhewe tembunge ratu kae mau piye? Hah? Tembunge ratu kae mau piye? Ngrasani karo aku. Lho. Ratu kae mau jagongan karo Bagong to, Kang? Ya aku ngerti nek ratu kae mau jagongan karo Bagong. Ning pungkasane rembuge ratu kae mau jaluk diuntir gulune. Iki aja sok gawe manuver to, Gong. Ora. Kakang Gatotkaca kaya ngene iki lho. Ayo salah wis kono. Ngono. Aku lho ora mboten omong. Kula niku ora dawuh karo Ndara Gatotkaca. Aku Ndara Gatotkaca mangkat nyeret cengele ratu nika wau. Coba nek kaya ngeten iki sing salah sinten? Coba tak takon Ndara Gatotkaca sing salah sinten nek kaya ngeten iki? Sing salah kowe. Mboten sampean sing salah. Lho. Dimas Antasena piye? Bagong mau muni piye? Bagong mau ki muni ngene lho. Sumbar karo ratu kae mau. Prabu Pinten Manik Mandaya nek mancen kowe berguguk ngutawaton arep mboyong karo Semar Badranaya, janji kowe iso kuat nadai tangane Raden Gatotkaca meguru karo kowe 20 taun. Ha sampean kok mangkat. Waduh. Ora waduh ki tenan iki. Benerke, Gong, benerke. Tenan wau kula niku mung ngomong nek janji Prabu Pinten Manik Mandaya kuat nadai astane Ndara Gatotkaca tak sembah dlamakane 20 taun. Kula mung ngomong ngeten niku, kula mboten ngongkon Ndara Gatotkaca. Kejaba nek kula ngongkon niku nggunakake kalimat perintah. Ngoten lho. Ndara Gatotkaca niki manglarak manggeret cengele niku nembe kula ngongkon sampeyan. Ha niku kula kok mung ngomong. Prabu Pinten Manik Mandaya, tak sembah dlamakamu 20 taun nek ngasih kowe kuat nadai astane Ndara Gatotkaca.
Ya nek ditadahi, nek ora. Terus arep ngapa sampean? Waduh, yen ngono iki dudu lupute Bagong nanging luputku. Ha lupute sampean wani gawe perkara sampean wani bibiti perkara kudu wani ngramungi perkara to. Gek sak dulita melmel Bagong meneh. Kowe ora trima ndek anakku, aku tak nglalu apa piye? Mangsaku wis ngono aku. Pripane iki Antasena? Ambuh pikiran dhewe. Wis sing wis gawe perkara ora lho. Ngene lho Mir, aku ki niatku ki arep mbelani Karang Kadempel, ora kok golek ayemku dhewe iki ora. Reti aku dole. Aku ngerti. Janjane karepmu ki mung arep nglabuhi karo wong tuamu. Janjane karepmu ki apik ning kala mangsane papane lehmu mapake ki sok ora bener. Kala mangsane lehmu mapake wektu ki sok ora trep, sok ora pas. Lah tak pas-paske obah wae monggo. Bagonge cancaidan. Terus ngerti ra? Apa? Janine Bagong mau ngewel nantang ratu. Ngewel ya tetepan mungsuh fene dhewe kae. Ndara Antasena, piye kae? Nyuwun pangapunten anak kula Bagong niki mengisahne sok mbibiti perkara. Ora apa-apa. Jaran kan biyen aku ditutke Bagong kuwi isane ya ming ngrepoti kaya ngene. Nek mboten purun kula repoti napa sampean purun kula tutke? Hah? Nek mboten purun kula repoti kok sampean ngejak kula. Lah sing ngejake ya sapa? Mboten ngejak to? Ora. Waduh. Kewirangan to ngene carane. Wis gek Bu kondur kedaton wae mergek limbukan. Sedaya katentreman padukuhan Karang Kadempel kula pasrahaken dumateng Ndara Antasena. Wis ora usah kuwatir, ora usah sumelangke. Tak kira nek mengundurke ya kuwi Nalendra Pranggolan Jagat Kema ndak rasa Kakang Gatotkaca ijen iso ngrampungi perkara. Sing tata-tata sing tenanan lho Ndara. Iya, Kakang Semar. Mergo wong duwe gegayuhan iku abot pacobane, abot sandange. Purna gatining pananggilan. Arsan foto kundur dacon jog saking dampar kejondro. Udu nata ya kowe Mas? Udu. Arsa Sangki Lurah Semar Badranaya kundur manjing wonten sak telenging gandhok. Kadharaken Sang Hyang Praputra nggih Sangki Lurah Nalagaring Lurah Petruk Kandhung Bolong Sumawana Ki Lurah Bagong Gojekan Madaring Lasara Rombo alun. Sing tenanan to nek mbubarke. Nggih Pak, wis tak nyuwun pamit mo. Tak nyuwun pamit iki kawula semene mbane iki tak bubarne. Ngandhiya Sang Hyang Surya ben padhang lakumu ndole. Bras.
bubar dhewe-dhewe to. Ha iya. Iringane ming formalitas. Ha iya.